الحمد ونعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Dulu kau pernah bermimpi temuinya di tanah suci. Kini kau kan pergi tunaikan panggilan ilahi. Datang dan katakan padanya di sana, di sana. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Dulu kau pernah bermimpi temuinya di tanah suci. Kini kau kan pergi tunaikan panggilan ilahi. Datang dan katakan padanya di sana, di sana. Labbaik Allahumma labbaik لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Pergilah dengan hatimu, pergilah karena panggilan Tuhan. Tunaikan perintahnya, Allah akan menjagamu. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك. Assalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta innu ala muridin dawatin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Amma ba'du. Labaik Allahumma labaik, labaik Allahumma syarika Allahumma labaik. Innal hamda wa nikmata laka wal malika la syarikala kala. Kunjuk dumateng para pinisepuh sesepuh ingkang hangung mastuti dumateng popoyaning kautaman ingkang pantes pinundi. Para rawuh kakung Sumawana putri ingkang tansah winantu ing suka dasuki. Hadratin mutahromin wonten ngarsanipun para alim ulama, kiai santri ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi pinangka panuntun kiblat ing manembah ingkang satuhu luhuring budi. Para pangemban pangembating praja satriyaning negari ingkang pantes kinarya songsong agung pangayoman kawula dasih ingkang prayotna sutresna ing budi. Menapa dene para kadang muda tumaruna ingkang hanung tinangsulan dening raketing kekadangan ingkang tuhu kinasih utaminipun dumateng panjenenganipun Bapak Haji Kusdiyanto sarjana agama ingkang pidalem Ndrono Candirejo Ngawen Klaten. Langkung rumiyin sumangga panjenengan sedaya sami sareng-sareng kita nderekaken tansah ngaturaken puji syukur kunjuk ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kawulujengan saha kasarasan dumateng panjenengan sedaya dalasan kula sehingga ngantos wedal ing dalu punika saged hangrawuhi wonten adicara walimatul safar utawi pamitan haji wonten ing dalu punika. Ingkang hamun kugati panjenenganipun Bapak Lasio Yatno Sumarto sekalian Ibu Mulyani ingkang pidalem saking Tegal Setran RT 02 RW 07 Nggergunung Klaten Utara. Mboten kata lumpen sholawat ugi salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sak garwa putra miwah para sahabat mugi ing dinten yaumul kiamah pikantuk syafaat. Amin ya rabbal alamin. Para pepunden pinisepuh saha para rawuh sedayanipun
mradopo awit saking keparingipun Bapak Lasio Yatno Sumarto kula kinen hanglantaraken urut renuncening adicara Walimatus Safar ing dalu punika wonten ing gedung IPHI Klaten Utara. Adicara ingkang angka sepisan pambuka hawiwiti tumapaking adicara. Kalajengaken adicara ingkang angka kalih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim ingkang sakmangke badhe dipun salirani panjenenganipun Adik Akhila. Kalajengaken adicara ingkang angka 3 atur pambagya harja ingkang sakmangke badhe dipun salirani panjenenganipun Bapak Suparmin. Nganti adicara ingkang angka 51 sambutan saking Kelurahan Gergunung injil menika panjenenganipun Bapak Maryadi Esos. Kalajengaken adicara ingkang angka gangsal injil menika Walimatus Safar utawi pamitan haji ingkang hamengku gati panjenenganipun Bapak Lasio Yatno Sumarto ingkang badhe dipun sulih salirani panjenenganipun Bapak Haji Misbah Munir sarjana agama. Kalajengaken adicara ingkang angka 6 inggih menika atur panampi saking perwakilan masyarakat ingkang badhe dipun salirani panjenenganipun Bapak Triwidodo. Kalajengaken adicara ingkang angka 7 inggih menika pengaosan Walimatus Safar ugi doaipun ingkang badhe dipun pimpin panjenenganipun Bapak Haji Kusdianto sarjana agama. Ndungkap adicara ingkang angka 8 inggih menika panutup. Makaten kala wau menggah urut renuncening adicara Walimatus Safar utawi pamitan haji wonten ing dalu punika. Kanthi tansah nyuwun pangayoman Gusti ingkang Maha Yekti saha donga pangestu saking para rawuh sedaya. Sumangga adicara Walimatus Safar utawi pamitan haji wonten ing dalu punika kita buka kanthi waosan hangucap basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi waosan basmalah mugi-mugi adicara wonten ing dalu punika wiwit purwa ngantos wusana pikantuk ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala lan diparingi kalancaran. Amin ya rabbal alamin. Nganti adicara ingkang angka kalih njenenga waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim ingkang badhe dipun salirani panjenenganipun Adik Akhila. Dumateng para rawuh kawula suwun hanyiget pangandikan sawetawis murih hamangun tentreming swasana saha hanyadong barokah wonten ing adicara punika. Dumateng Adik Akhila wedal kawula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Fa in usirtum famastaysara minal hajj. Wa la tahliku ru'usakum hatta yablughal hadyu mahillah. Faman kana minkum maridan aw bihi adam mir ra'sihi fafidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ilal hajji famastaysara minal hajj. Faman lam yajid fasiyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atin idar raja'tum. Tilka asaratun kamilah. Dalika liman lam yakun ahluhu haziril masjidil haram. Wattaqullaha wa'lamu annallaha sadidul iqab. Al-hajju ashurum ma'lumat. Faman farada fihinnam hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Wa ma taf'alu min khairi ya'lamhullah. Wa tazawwadu fa inna khairan yadit taqwa. Wattaquni ya ulil albab. Sadaqallahul azim. Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dan sempurnakanlah ibadah haji dan umrah karena Allah. Akan tetapi jika kamu terkepung oleh musuh, sembelihlah hadyu yang mudah didapat, dan jangan menyukur rambut kepalamu sebelum hadyu sampai di tempat penyembelihannya. Jika ada di antara kamu yang sakit atau ada gangguan di kepala, lalu dia bercukur, dia wajib berfidyah, yaitu berpuasa, bersedekah, atau berkurban. Apabila kamu dalam keadaan aman, siapa yang mengerjakan umrah sebelum haji tamatu, dia wajib menyembelih hadyu yang mudah didapat. Akan tetapi jika tidak mendapatkannya,
dia wajib berpuasa 3 hari dalam masa haji dan 7 hari setelah kamu kembali. Itulah 10 hari yang sempurna. Ketentuan itu berlaku bagi orang yang keluarganya tidak menetap di sekitar Masjidil Haram. Bertakwalah kepada Allah dan ketahuilah bahwa Allah Maha Keras hukumannya. Musim haji itu berlangsung pada bulan-bulan yang telah dimaklumi. Siapa yang mengerjakan ibadah haji dalam bulan-bulan itu, janganlah berbuat rafas, berbuat maksiat, dan bertengkar dalam melakukan ibadah haji. Segala kebaikan yang kamu kerjakan, pasti Allah mengetahuinya. Berbekallah, karena sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah takwa. Bertakwalah kepadaku, wahai orang-orang yang mempunyai akal sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Shadaqallahul azim. Mugi-mugi kanthi waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim kala wau saged hamumbuhi iman saha takwa kula panjenengan sami. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Lasio sekalian pinangka pamengku gati. Kalajengaken adicara ingkang angka 3 inggih menika atur pambagyo herjo ingkang badhe dipun salirani panjenenganipun Bapak Suparmin. Dumateng panjenenganipun Bapak Suparmin wedal kawula aturaken. Dumateng panjenenganipun Bapak Lasio sekalian Ibu Mulyani kula aturi jinajaran panjenenganipun Bapak Suparmin. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Nyuwun diagung angsomo mbok pilih samangki anggen kula matur kathah kelepatan. Para bini sepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang satu kinurmatan, para kaneman kadang muda taruna ingkang sanget kula hormati. Sumangga saderengipun kula matur, kita dherekaken sareng-sareng ngunjukaken puja dalasan syukur kuto dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pundi kula panjenengan sami ngantos ing dalu menika sampun pinaringan kasarasan nikmat iman, nikmat sihat, nikmat sempat sahingga kula panjenengan sami tasih saged angrawuhi punapa ingkang dados panyuwunipun Bapak Lasio sekalian Ibu wonten ing dalu menika. Panjenenganipun Bapak Lasio sekalian Ibu badhe nindakaken haji menika wonten ing dalu menika ngawontenaken walimatus safar. Mugi-mugi sak pengeripun Bapak Lasio sekalian Ibu dumugi wonten ing Mekah Madinah saestu minaringan lancar boten wonten alangan setunggal menapa. Sholawat salam sumangga sareng-sareng kita tetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sak garwa saputra miwas sahabat ugi generasinipun ugi ulamanipun mugia binjang wonten ing yaumul kiamah kula panjenengan sami saestu pinaringan syafaatipun. Amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun kula pinangka Sule Sarira tetalangi atur saking Bapak Lasio sekalian Ibu kasuwun matur ingkang monggo sepisan nggih menika ngaturaken dumateng panjenengan sedaya awit kerawuhan panjenengan sedaya kanthi kawulujengan ingkang monggo kalih Bapak Lasio sekalian Ibu nyuwun diagunging samudra paksama ing mbok pilih anggenipun nampi kerawuhan panjenengan sedaya caos palenggan ingkang kirang sekeca saha sukata ingkang boten meranani penggalih panjenengan sedaya saestu lumantar kula Bapak Lasio sekalian Ibu nyuwun diagunging samudra pangaksama. Ingkang salajengipun Bapak Lasio sekalian Ibu saestu nyuwun donga palila panjenengan nyuwun berkah pangestu anggenipun bidal haji. Mugi-mugi sapengkeripun Bapak Lasio sekalian Ibu kanthi pidonga panjenengan sedaya saestu pinaringan lancar ngantos dugi Mekah Madinah ampun wanggih alangan setunggal menapa saengga ngantos kundur dados haji ingkang mabrur ugi mabrurkah. Bapak Ibu sekalian gua bilih samangke sak cekapipun gati panjenengan sedaya badhe ngersakaken kundur saking keluarga Bapak Lasio sekalian Ibu naming saged matur kunduripun nderekaken sugeng kundur suwang-suwang ngantos pinanggih wonten ing dalem piyambak-piyambak tansah pinayungan saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi lancar pinanggih brayat piyambak-piyambak. Mekaten atur saking kula pinangka Sule Sarira tetalangi atur panjenenganipun Bapak Lasio sekalian Ibu ing mbok pilih anggen kula matur kathah kelapatan wonten cewetipun saestu kula pribadi nyuwun diagunging samudra pangaksama. Mbok pilih kula cekapi semanten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula kunduraken dumateng sederek pangandali wara. Matur nuwun. Jumbuh kang ginayuh kalaksanan ingkang rinantam. Makaten kala wau atur pambagyo harjo ingkang sampun dipun salirani panjenenganipun Bapak Suparmin. Kalajengaken adicara ingkang angka sekawan inggih menika sambutan saking Kalurahan Gergunung inggih menika panjenenganipun Bapak Haji Mariadi Esos. Dumateng panjenenganipun Bapak Haji Mariadi Esos wedal kawula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaika la syarika laka labbaik. Innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Ingkang
minulya Bapak Ustadz Bapak Haji Gustianto Sarjana Agama ingkang kawula tresnani calon haji Bapak Lasio Bu Mulyani Pak Indra nggih Pak Indra Bu Win Bu Eni apa Bu Win ta? Oh sami nggih Mbak Win nggih sana sih mboten ten oh nggih Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu sedanten ugi sedaya jamaah ingkang kula hormati. Alhamdulillahirabbil alamin wonten ing dalu punika kita sedaya saged angrawi majelis ingkang saestu minulya punika. Nggih punika kita sedaya saged ngrawuhi pengaosan walimatus sofar dados mengke angsal kalih. Setunggal niku napa niku nderek bingah saking calon haji ingkang kalih angsal ilmu nggih talabul ilmi pramila insyaallah wonten ing dalu ingkang barokah punika Bapak Ibu sedanten kita sedaya saged angempat wonten ing papan panggilan punika ingkang kalih mugi-mugi salam selawat tetep kunjuk wonten ngarsa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lumeber dhumateng keluarganipun para sahabatipun, para tabi'it, tabi'ahum, para alim, para ulama, insyaallah mugi-mugi lumeber dhumateng kula dapan sami sehingga sak mangke wonten ing yaumil akhir kita sedaya napa niku kasrat umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam angsa syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu kalau ingkang kula hormati nggih kula nggih mewakili pemerintah Kelurahan Gergunung saha masyarakat Kelurahan Gergunung nderek bingah. Alhamdulillah panjenenganipun Bapak Lasio saha Ibu ugi sedaya calon haji wonten ing Kelurahan Gergunung punika Allah memanggil gitu. Allah memanggil napa niku saged tindak wonten Baitullah. Nggih luar biasa. Ngentosi 18 tahun nggih Pak Lasya nggih. Ngentosi Allah paring sehat alhamdulillah. Tahun menika insyaallah bedhanipun tanggal pinten Pak? 11. Oh tanggal 11. Mangke sampun bidal napa niku tindak haji nggih alhamdulillah. Saestu masyarakat nderek ndedonga mugi-mugi sak mangke anggenipun ngibadah wonten tanah suci Allah paring lancar Allah paring sehat nggih lan mugi-mugi sak mangke wangsul ngantos napa niku dugi Indonesia mlih Allah paring sehat lan mugi-mugi napa niku dadosa haji ingkang mabrur al haji mabrur laisa jazau ilal jannah. Sing haji mabrur niku ganjaranipun inggih punika swarga. Nggih. Awit menika mugi-mugi wonten ing tanah suci sak mangke napa niku masyarakat pesen dumateng Bapak calon haji nggih. Napa niku istilahnya semangat nggih, tetap semangat. Menjaga kesehatan gitu. Soalnya kesehatan itu penting banget menika gitu. Ya terus napa niku sabar gitu. Temen niku nggih dilatih sabar, Pak. Sak kamar niku nggih paling boten tiyang sekawan gitu. Lah niku beda-beda. Enten sing seneng AC, enten sing boten. Lah niku sabar. Niku nembe ten kamar. Mungkin enten mulih ten napa niku ten Arafah, ten Mina, ten Musdalifah niku sedanten antri ter kamar mandi gitu. Antri nak mung loro telu mending antri kadang 15 gitu. Tapi mboten napa-napa. Sing penting napa sabar, tetep napa niku banyak makan nggih. Ampun napa niku istilahnya semelang gitu. Biasanya ibu-ibu semelang krasa ten toilet. Biasanya wah nak nggo pempes pripun ora etuk masjid nggo pempes ya. Nggih. Nah niku ampun kuwatir nggih. Kula paringi tip menawi mengke panjenengan ten napa niku ten Madinah ya.
ten Madinah niku jenengan Jumatan ngoten mangkat jam 11 niku pun tutup masjid. Tutup masjid niku mboten tutup tapi napa niku dijaga kalih askar. Mboten saged mlebet. Gitu. Lah nek krasa pipis pripun gitu. Krasa pipis jenengan mengke matur kalih pengurus mriku sing ngagem napa kaya napa iki baju putih, ngagem baju putih ngagem napa sorban. Nggih anu napa matur. Anu Pak, permit to toilet. Ajeng ten toilet. Lah niku mengke jenengan diparingi napa Pak niku girik. Nah nek mengke mboten diparingi girik, nah niku mengke mlebet mboten saged. Nah niku tip menawi ten Madinah. Nak sanesipun insyaallah pun sami mangertos kita pun matur kathah. Terus napa niku pesen Bapak dumateng calon haji nggih punika nyuwun tulung jenengan nggih doa untuk dirinya sendiri tapi juga doa untuk masyarakat. Nyuwun tulung nggih disuwunaken pangapunten sedaya napa masyarakat wonten ing Kelurahan Gergunung khususipun nggih wonten ing lingkungan masing-masing. Amargi kaji menika diapunten dosanipun ugi tiyang ingkang disuwunaken pangapunten. Nah, pamela nggih ampun napa cetil-cetil ndongaaken sederek mereka mungkin insyaallah balipun longgar gitu. Menawi ten Eropah niku insyaallah longgar, pas wukuf nika longgar Pak. Misale bar luhur ngantos maghrib. Nah, menika longgar ten Makom Ibrahim niku nggih longgar menawi mboten pas napa tawaf kudum. Nah, misale insyaallah mungkin panjenengan gelombang kedua menika langsung menuju ke Mekah lah Pak tawaf kudum ngoten insyaallah nggih apa rame biasanya pun. Nah, setelah haji insyaallah rada selo. Nggih, Bapak Ibu ingkang kula hormati, sekali lagi kami mengucapkan selamat kepada Bapak Ibu calon haji, Bapak khususipun Pak Lasio sekali Ibu, mudah-mudahan dalam melaksanakan ibadah haji senantiasa Allah paring sehat, Allah paring lancar dan mudah-mudahan menjadi haji yang mabrur. Bapak Ibu ingkang kula hormati menggah mangkatan atur kala enten atur kala ingkang boten menawi sami saya tunjun ageng samudra pangsami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makaten kala wau sambutan saking Kalurahan Gergunung Klaten Utara inggih nika panjenenganipun Bapak Haji Mariyati Esos. Kalajengaken nganci adicara ingkang angka gangsal inggih menika Walimatul Safar utawi pamitan haji panjenenganipun Bapak Lasio Yatno Sumarto ingkang badhe dipun sulih salirane panjenenganipun Bapak Haji Misbahul Munir Sarjana Agama. Dumateng panjenenganipun Bapak Haji Misbahul Munir Sarjana Agama wedal kula aturaken. Dumateng panjenenganipun Bapak Lasio sekalian Ibu kawula aturi jinajaran panjenenganipun Bapak Haji Misbahul Munir Sarjana Agama. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sagunging sesepuh dalasan pin sepuh
ingkang satuhu kinurmatan. Wabil khusus dumateng Bapak Lurah Nggergunung nuninjih Bapak Haji Maryadi Esos, ugi wabil khusus Al Ustad Bapak Haji Kusnati Kustianto, jane ya tangga kuning ya le kenal lagi wae. Bapak Haji Kusdianto sarjana agama ingkang pidalem mboten ndrono Candirja nggih, Melandangan, dukuhe Melandangan, Kelurahane Ndrono, Kecamatane Ngawen, Kabupatenipun Klaten. Sumrambah dumateng para rawuh para lenggah ingkang satuhu kinurmatan. Puji dalasan syukur sumangga kaula dherekaken kita sami tansah kaaturaken dumateng ngasemun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nugroho barokah dhateng kula lan panjenengan sami, seperangan barokah wiwit sonten sekala wau ngantos dumugi spriki kita pinaringan jawah. Allahumma sayyiban nafi'an. Udan ki ya diarep-arep. Para lenggah, para rawuh ingkang satu kinurmatan, kaula ngriki pinangka sulih sarira talangi basa panjenenganipun Bapak Lasya sekalian Ibu Mulyani, kepareng matur kunjuk dhateng para rawuh para lenggah sami karanten awit saking bombong bebek saha biwarinipun manah panjenenganipun boten saged boten kuwawi matur piyambak dhateng para rawuh para lenggah sami. Mila ing ngriki ngutus dhateng kawula pinangka anyarirani nyuli awit saking aturipun panjenenganipun Bapak Lasya kunjuk dhateng para rawuh para lenggah sami. Atur ingkang angka sepisan panjenenganipun Bapak Lasya sekalian Ibu Mulyani nyuwun diagunging samodra pangaksama, nyuwun pangapunten ing saklebet-lebetipun dumateng para rawuh para lenggah sami lan sedaya masyarakat sakiwa tengenipun. Sae punika tuwuh saking polatan, pocapan napa dene lampah sejangkah ingkang magepokan dhateng panjenengan sedaya. Sae menika ingkang kasengaja napa dene mboten kasengaja, lair tumusing batos sepisan malih panjenenganipun Bapak Lasya sekalian Ibu Mulyani nyuwun halalipun, nyuwun diapunten awit sedaya kalepatan sekala wau. Atur ingkang angka kalih. Fa insyaallah panjenenganipun Bapak Lasya sekalian Ibu Mulyani benjang tanggal 11 Mei
Nggih kirang langkung wanci saderengipun subuh. Nggih, jam 3 enjang. Menika nyuwun pamit dhateng panjenengan sami saperlu bidal minangkani panggilanipun Allah pinangka dzuyufur rahman, tamunipun Allah wonten ing haramain, tanah haram yang dua, nggih menika Makkatul Mukarramah saha Madinatul Munawwarah, nindakaken dawuh ibadah haji saha umrah wonten ing haramain kala wau. Mila mawantu-wantu panjenenganipun Bapak Lasios kalian Ibu Mulyani nyuwun jurung pandongaipun. Mugia Bapak Lasio saha Ibu Mulyani anggenipun nindaki dawuh saking ngarsanipun Allah ibadah haji menika dipun tetepaken takwanipun, dipun apunten sedaya kalepatanipun, dipun paringi gampil awit sedaya urusanipun ing sakparan-paran. Saha nyuwun doa lan restunipun mugia panjenenganipun Bapak Lasio sekalian Ibu Mulyani anggenipun bidal haji wiwit jumangkah medal saking dalem saha perjalanan tumuju dhateng Mekah lajeng nindakaken prosesi haji ngantos dumugi cekapipun ing samangke mugia tansah pinaringan kelancaranipun dipun tebihaken saking sedaya rubeda penghalangipun. Cekapipun ibadah haji umrah lan sedaya pangibadahan wajib lan sunah-sunahipun haji mugia Bapak Lasio saha Ibu Sri mboten nganggo Sri Ibu Mulyani daya-daya kundur wonten ing dalem Tegasetran pinanggih ing karahayon kawilujengan keslametan jangkep ingkang angka 3. Bapak Lasio sekalian Ibu Mulyani nyuwun titip anggenipun kekalihipun badhe nindakaken ibadah haji nilar griya, nilar bondo, nilar keluarga. Wabil khusus dumateng Bapak Gimanto pinangka Songsong Agung wonten ing RT kalih RW 7. Pangapunten Pak Gim, titip pun awat-awati pun reksa murih nggih pinanggih ing keselamatanipun ing samudayanipun lan insyaallah Bapak Lasio ugi Ibu Mulyani mboten kombi
Sakmangkenipun sak sampunipun dumugi wonten ing tanah haram nindakaken ibadah haji wonten ing papan-papan mustajab, kekalihipun ugi badhe nyenyuwun dhateng ngarsaning Allah, wabil khusus kunjuk dhateng para rawuh lan para renggah sami, wabil khusus malih dumateng masyarakat wonten ing Tegal Setran lan sakiwa tengenipun. Awit saking tinemunipun kawontenan karahayon kamulyan lan karaharjanipun, ugi katentremanipun masyarakat wonten ing laladan Tegal Setran lan sakiwa tengenipun. Mbok bilih mekaten atur pamitan ingkang saged kawula aturaken pinangka sulih sarira panjenenganipun Bapak Lasya dalasan Ibu Mulyani. Pepuntoning atur kawula pribadi nderek titip doa dhateng panjenengan kekalih kanthi atur zawatakallahu taqwa wa ghaffara dzambaka wa yassara lakal khaira haitsumma kunta. Mekaten wonten kekirangan lan kalepatanipun nyuwun diagung samutra pangsami. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makaten kala wau adicara walimatul safar utawi pamitan haji ingkang sampun dipun salirani panjenenganipun Bapak Haji Misbahul Munir sarjana agama. Mugi-mugi panjenenganipun Bapak Lasya ingkang badhe tindak dhateng tanah suci, mugi-mugi saking griya Tegal Setran dumugi tanah suci ngantos wangsulipun piraningan kesehatan, ngantos wangsulipun paringi slamet mboten wonten alangan setunggal punapa ndadosna haji ingkang mabrur. Amin ya rabbal alamin. Kalajengaken adicara ingkang angka 6 inggih menika atur panampi saking perwakilan masyarakat ingkang badhe dipun salirani panjenenganipun Bapak Triwidodo. Dumateng panjenenganipun Bapak Triwidodo wedal sasana pangandikan kawula aturaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dina batin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluh. La haula wala quwata illa billah. Dumateng sagunging para pepunden, para pinisepuh sesepuh ingkang sanget kula bektosi, dumateng panjenenganipun Bapak Lurah Maryati Esos, dumateng panjenenganipun Bapak Ustadz Kusdianto sarjana agama. Saderengipun kula hananggapi menapa ingkang dados aturipun panjenenganipun Bapak Haji Misbahul Munir minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Lasya Yatno Sumarto. Dumateng sagunging para lenggah, para rawuh ingkang sanget kula hormati, saderengipun sumangga panjenengan sami kula dherekaken ngunjukaken puji saha syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala
Inggih awit paringipun rahmat sahidayah dumateng kula panjenengan sami katiti ngantos wekdal menika ngantos dalu menika kula panjenengan sami tasih pinaringan kasainan kesehatan lan barokah. Monggo sareng-sareng kita syukuri kanthi nglafal hamdalah kula dherekaken Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat ugi salam ugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sak garwa putra miwah para sahabat. Mugi-mugi benjang wonten dinten akhir zaman dinten kiamat kula panjenengan sami angsal syafaat. Allahumma amin. Dumateng sagunging para lenggah sapa rawuh kakung Semar Putri ingkang satu winantu ing pakurmatan. Ingkang salajengipun kula ing mriki kepeksa ngadeg wonten ngarsa pendheng sami inggih nampi dawuh saking pambiyawara supados makili dumateng panjenengan para lenggah sapa rawuh kagem nanggapi menapa ingkang dados aturipun panjenenganipun Bapak Haji Misbahul Munir minangka sulih sarira panjenenganipun Bapak Lasio Yatno Sumarto. Dumateng para lenggah sapa rawuh kakung Semar Putra ingkang satu winantu ing paurmatan. Menggah atur ingkang sepindah saking panjenenganipun Bapak Lasio Yatno Sumarto lumantar panjenenganipun Bapak Haji Misbahul Munir. Kala wau panjenenganipun Bapak Lasio sekalian ibu nyuwun pangapunten dumateng kula panjenengan sami amargi panjenenganipun badhe nindakaken dawuh ibadah haji rukun Islam ingkang angka gangsal. Awit saking menika panjenenganipun sekalian nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sami dalasan kula lumantar kula makili panjenengan sami dawah sami-sami lan sedaya wau mungkin dipun apunten saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang angka kalih panjenenganipun Bapak Haji Bapak Lasio Yatno Sumarto ing lumantar panjenenganipun Bapak Haji Misbahul Munir kala wau nyuwun doa restu dumateng kula panjenengan sami inggih awit panjenenganipun sekalian badhe nindakaken ibadah haji, nindakaken rukun Islam ingkang angka gangsal tindak wonten Mekah saha Madinah. Saking para lenggah sapa rawuh lumantar kula amung saged nderekaken sugeng tindak inggih awit bidal saking griya Tegasitran Gergunung Klaten Utara samangke lajeng tindak tanah suci saengga salajengipun nindakaken serangkaian ibadah haji. Mugi tansah diparingna kesehatan, kasainan, kalancaran saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Lasio Yatno Sumarto lumantar panjenenganipun Bapak Haji Misbahul Munir. Panjenenganipun ngaturaken ugi nderek doa nyuwun doa dumateng kula panjenengan sami tindakipun mugi tansah paring kasainan, lancar, sehat lan sengkang bagen benjang sakbi keunduripun wonten
Tegal Sitran Ger Gunung Klaten Utara dados haji ingkang mabrur. Dumateng sagungipun para lenggah sapa wau saking Wismana Putri ingkang satu winantu ing pakrumatan. Panjenenganipun Bapak Lasio Yatno Sumarto sekalian Ibu Mulyani lumantar panjenenganipun Bapak Haji Misbahul Munir anggadhahi amanah dumateng kula panjenengan sami nitipaken sedaya ingkang dipuntilar arupi griya keluarga selami sadangunipun nindakaken ibadah jaji mugi-mugi dipun rawat dipun awat-awati mbok bilih enten le kirang sae dipun sayaken utawi dipun leresaken intinipun panjenenganipun kekalih nggadhahi amanah dumateng kula panjenengan sami amanah dumateng kula panjenengan sami arupi griya kalih keluarga menika dipun titipaken dumateng kula panjenengan sami kagem dipun awasi saking para lenggah sapa rawuh saestu amanah menika walau badhe pun dipun estakaken menapa ingkang dados amanah saestu badhe pun tindakaken. Mbok bilih mekaten ingkang kuwawi kula aturaken sepindah malih dumateng panjenenganipun Bapak Lasio Yatno Sumarto sekalian Ibu Mulyani sugeng nderek nindakaken ibadah haji inggih bidal saking griya Tegal Sitran ngantos tindakipun dumugi tanah suci tansah manggih kasainan kelancaran kesehatan ingkang baken konduripun dados haji ingkang mabrur. Amin. Mbok bilih mekaten ingkang kuwawi kula aturaken kirang langkungipun nyuwun pamunten wabillahi taufik wal hidayah wa ridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makaten kala wau atur panampi saking panjenenganipun Bapak Triwidodo ingkang saking perwakilan masyarakat saperlu hanampi pangandikanipun saking panjenenganipun Bapak Haji Misbahul Munir sarjana agama pinangka sulih salira saking panjenenganipun Bapak Lasio sekalian. Makaten kala wau adicara panampi sampun kita lampahi. Kalajengaken adicara ingkang angka 7 inggih menika pengaosan Walimatul Safar ugi doaipun ingkang badhe pun pimpin panjenenganipun Bapak Haji Kusdianto sarjana agama. Dumateng panjenenganipun Bapak Kusdianto sarjana agama kawula suwun jengkar saking sasana palenggahan tumuju ing sasana wara. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah.
Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina ajma'in amma ba'du. Ingkang kawula hormati panjenenganipun Bapak Lurah, Bapak Haji Maryadi Esos sak jajaranipun, so bapak-bapak, ibu-ibu, para pinisepuh ingkang satuhu kawula bektosi. Mliginipun dumateng panjenenganipun Bapak Ibu Lasya lan Bapak Ibu ingkang badhe tindak haji ingkang pun aturi rawuh ing dalu menika ing kula hormati, lan sedaya kemawon Bapak Ibu para lenggah ingkang satuhu kawula hormati, lan insyaallah sedaya ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Monggo mboten kendhat-kendhat kula ugi ngajak dhateng panjenengan sedaya tansah ngaturaken puji saha syukur kunjuk ngarsanipun Allah, maos tahmid sareng-sareng malih alhamdulillahirabbil alamin. Dene awit saking rahmat kanugrahan taufik hidayahipun Allah Subhanahu wa taala, kula lan sedaya dalu menika saged minangkani menapa dados punyunipun Bapak Lasya saha Ibu Mulyani abureh rawuh wontenipun acara Walimatus Safar badhe nindakaken ibadah haji nggih. Mugi-mugi Allah ridha lan beto manfaat maslahah fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Sholawat salam mugi katetepaken dhateng uswah hasanah kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng para keluarga, sahabat lan sedaya umatipun, insyaallah klebet kita sedaya kantuk syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun menika kula ngapunten, kula didhawuhi matur lumantar Pak Haji Marno Candirejo ngendikanipun asli tangganipun Bu Mulyani nggih Bu. Wong ger gunung kathah ustad ning ndhawuhi kula keng Jaban Rangkah. Oh dingendikake Pak Haji Munir, tibae Pak Haji Munir asline nggih Ndrono. Terus mboten mangke teng Ndrono niki alhamdulillah dados leres sing nindakake Pak Munir kula keng Mlandangan Ndrono. Dados kula niku tebih piyambak niku. Mbok bilih nggih. Derek kapurih matur ngersa panjenengan sedaya khususipun dhateng napa niku Pak Lasya lan Ibu Mulyani wontenipun acara Walimatus Safar dalu menika. Bapak Ibu yang hormati, kita sok midhanget Walimatus Safar napa to? Nggih kados sing dinginake Pak Pranata Carwau. Dalam rangka bersyukur badhe tindakan niki Pak Lasya Ibu Mulyani badhe nindakaken rukun Islam nomor gangsal nggih menawi ibadah haji. Saenten istilah sanes napa Pak Bu? Walimatul ngurus, ya niku syukuran pernikahan. Walimatul ngakekah napa? Syukuran pinaringan putra. Walimatul wakirah napa? Nek cara wong Jawa slup-slupan dalem niku sok-sok enten nggih. Niku enten sing ngendikake ngoten. Dados intine niki kalau sampun rangkaian acara pun kathah pun ngendikake mila kula njangkepi nek masalah manasik utawa tausiah bab haji kula kinten Pak Lasya Bu Mulyani lan sedaya ingkang badhe tindak menika ngantek ping pinten manasike. Nggih, ping Kemenak melalui KUA nggih, kangking napa lagi kecamatan, saking IBHI mungkin ngentenke, saking Yayasan Jamaah Haji nggih to. Napa meneh jenengan tumut KBIA KBUH, enten sing Arafah, enten sing Nurul Ummah nggih to Bu. Enten sing LDII, enten sing Al Barokah, Ibnu Abbas, wis pokoke ngantek nglothok Bu. Oh jaja malah lali nglothok. Wah, kudune makin mantap. Napa meneh Bapak-bapak, Ibu-ibu petindak haji nggih. Pak Lurah, Pak Munir lan sedaya ingkang sampun tindak haji menika pun damang. Ning kula yakin nek jenengan pun paham nggih mantepke ngoten mawon nggih Bu. Pak Lasya Bu Mulyani lan sedaya Bapak Ibu sing ajeng tindak termasuk bapak-bapak sing dempen pun saged tindak nggih. Nek kesupen nggih ngemutke nggih. Nek dereng ngertos mungkin dadi tambahan pengertosan ngoten mawon nggih. Niki mboten dangu-dangu. Ikan sepat, ikan gabus lebih cepat lebih bagus. Ikan sepat, ikan lele lebih cepat tidak usah bertele
tele setuju mboten? Nah, nggih, maksimal sak jam pelajaran SD maksud kula. 30 menit maksimal. Iki saiki tengah puluh isan. Nah, nggih, kuwi maksimal nggih. Maksimale mungkin 10 menit saged kula matur 10 menit. Nggih to, wong jenenge maksimal 30 menit kok nggih. Ning ya ampun sakniki kula tak tutuke tak ketang delose. Nggih, niki nggih muga-muga nambahi pengertosan mawon. Alhamdulillah nggih. Jadi Bapak Ibu khususipun Pak Lasio lan Bu Mulyani panjenengan saestu bersyukur, nggih bersyukur saged kesempatan saged nindakaken ibadah haji. Daftare tahun pinten Bu Mulyani? 2013 apa? Oh, 12, 13 itu kurang lebih. Oh, berarti enten sing lebih dari nunggune nek Klaten alhamdulillah berarti mung nunggu kurang luwih 13 tahun. Ya suwe to nggih. Oh, kanun. Oh, mundur kali tahun jane dek mben. Oh nggih lah. Nika bersyukur saged pinaringan kesempatan panggilan wonten ing taun menika nggih. Menika nindakaken ibadah haji menika termasuk memang ibadah mahdhah. Tegesipun wektale ya sampun ditemtokaken Allah nggih. Tata carane wis ditemtokke. Rukun, wajib, sunahe, panggonane ya wis ditentokke. Mula ya ora iso karepe dhewe, nggih to nggih. Wah, ora iso. Nek umroh sepanjang taun nek haji niku wektale wis tertentu. Gur sasi Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Niki jenengan pun liwat Syawal ning Syawal enten sing pun tindak. Nah gelombang kali berarti nggih. Bangkale mengke ten Mekah, langsung te Mekah nggih. Niku mengke napa temput gelombang kalih niku wektale pun temtokke panggene pun teng mriku mboten dipindah kok ya ora ning Klaten sing cerak mboten nggih niku mahdhah wektune wis tertentu papan panggone wis tertentu tata carane wis tertentu kados sing jenengan ikuti enten rukun enten wajib enten sunah sedaya dipelajari niku mengke ditindakaken niku. Mula beda karo ibadah sanese nggih. Ibadah sanese nek salat saged kita ten masjid awake dhewe tur mungkin ra bayar gitu. Nek zakat bayar ning ya cerah. Nek haji Bapak Ibu niku ya ibadah badaniyah, ya ibadah maliyah nggih. Dadi ya mbutuhke tenaga sehat, butuhke bondo nggih. Bedane niku mula bahkan apa jano kathah sakniki biayane asline Bu jenengan bayarane kurang luwih niku 90 juta asline jenengan nek entuk subsidi ke pemerintah to kurang luwih 34 dadi jenengan bayare pinten berarti 50 sekawan niku asline 90-an mula berarti ibadah sing butuhke biaya butuhke fisik tenaga saiki bersyukur alhamdulillah. Mula monggo kula dherekaken kita mau talbiyah rumen nggih. Monggo nembe Pak napa Pak Munir Pak itu monggo nggih. Nggih kita maos tiroke nggih utawa gentosan nggih. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik Allahumma labbaik. Innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Kira jak maos niku to Bu, Pak Lasio, Bapak-bapak Ibu. Niku sunah diwaos mengke jak maos bareng-bareng Bapak. Niku menyatakan kula pun pikantuk utawa memenuhi panggilanipun Allah. Labbaik Allahumma labbaik. Kula sampun memenuhi panggilan panjenengan ya Allah, kula pun memenuhi panggilan jenengan ya Allah. Kula penuhi panggilan panjenengan mboten enten sekutu kanthi sesuatu napapun. Sedaya puji kagungan paduka, sedaya kerajaan kagungan paduka. Kula penuhi lah niku dadi bacaan sing menyatakan siap. Mula nek haji umroh nalika niat dituntun maca labbaika hajja gitu. Nek umroh labbaika ngumroh. Niku contoh sing pun ditemtokke mila
panjenengan bersyukur, kita nderek bersyukur sing sedaya rawuh kala wau nggih pun dingendikake diwakili. Menika tumut bersyukur alhamdulillah. Mula sebab napa? Niku suatu kenikmatan saged talbiyah memenuhi panggilanipun Allah. Mengke saged nggih menika ngagem ihram niku krana niku ketentuan nggih to Pak napa Pak Lasya niku bersyukur disyukuri mengke saged nindakake sunah-sunahe syariat Nabi Ibrahim sing dilestarikan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iso salat ten Masjidil Haram apa ngendikake Bapak-bapak ingkang ngaturaken niku kathah teng Masjidil Haram ganjarane beda karo ning masjid Tegal Setran, masjid ngger gunung, teng mriku nek ibadah ditikelke kebaikane ping pinten Bu? Ping 100.000. Oh niku. Engko teng Madinah ya ditikelke, ning ora kaya ning Masjidil Haram teng Madinah ditikelke ping pinten? Ping 1.000. Niku kan keutamaan bersyukur saged tindak mriku lan saged ngibadah teng mriku. Mila mugi-mugi penyengkuyungipun para rawuh ingkang sami tindak ing dalu menika nggih kala wau upaya-upaya supados kula panjenengan nggih khususipun bapak-bapak ingkang dipun aturi ugi Pak Lasya, Bu Mulyani lan sedaya bapak ibu ingkang badhe tindak haji niku dipun paringi kelancaran, dipun paringi kesehatan sedayanipun saged nindakaken rukun wajib nggih sunah sadaya kanthi beto kemabruran. Lah ngeten to nggih. Pripun carane nggih termasuk Pak Lasya Bu Mulyani salah satunya niki wau. Nganten ke acara walimatus safar kala wau dipun ndikaken Pak napa Pak Haji Munir nggih. Niku menyatakan nglenggono arjeng tindak mbok menawa duwe kesalahan lan kula yakin gadah kesalahan nggih Bu nggih sengaja lan mboten sengaja niku suatu modal lho Bu jenengan rak ya lahir batin maringi pangapunten to Bapak Ibu sedaya kalau mau pun diwakili Pak sinten mau Pak nggih Pak Parmin nggih niku jenenge kula ya kudu lahir batin Pak saengga Pak Lasya Bu Mulyani bener-bener tenang, tentrem wis ora duwe kesalahan, kehilapan sedaya ing dipun aturi rawuh niku kanthi lahir batin. Niku suatu modal sebagai napa? Salah satu modal badhe pados mengke paringi kemabruran. Nah, lajeng sing nomor kalih kula pesen kala wau diwaos Mbak Akhila kalih-kalihipun ayat enten haji niku memang kedah niate sing bener-bener krana golek ridane Allah. Nggih Bu Mulyani. Jeng nek duleme mboten ngangge hajah rak ya ora nesu to. Oh mboten. Wo jojo ora diulemi ra komplit jenenge wis arep mangkat to dhewe. Niku kula yakin mboten. Dados kala wau diwaos. Ternyata nek kita cermati kekalihipun ayat niku krana Allah kabeh. Surat Al-Baqarah nggih surat Al-Baqarah ayat 196 mau diwaos Mbak Akila nggih wa atimul hajja wal ngumrata napa lillah lho sempurnakno ibadah hajimu ibadah umrohmu lillah mung krana Allah. Terus ning ayat sanese ayat napa Bapak Mbak Akila Ali Imran. Langsung pindah Ali Imran. Pindah Ali Imran. Ayat 97 niku nggih lillah ning dhisikke walillahi ngalanasi hijul baiti manistatonga ilahi sabila. Pisanan apa niku? Walillah lho. Sing Al-Baqarah wa atimul hajja wal umrata ya lillah. Sing Ali Imran walillah sih lan krana Allah. Sira supaya walillahi ngalanasi diwajibke dening para sedaya manungsa niku hijul baiti. Neng Baitullah niku ya sing mampu ning ya lillah krana Allah. Mula niate diluruske pokoke gur golek ridane Allah. Nggih mengke nek niate niku klentu nggih teng mriku klentu niat amalan mengke kapitunan. Lah niki ngemutke sedaya mawon niat niku
penting kanthi mriki mung golek ridane Allah. Nah, lan supados mengke lancar uga tansah diparingi kemabruran kesaenan niku monggo mengke ditrepke kula yakin niki mung kanton pinten dinten nek jeneng tanggal setunggal to nggih. Nah, berarti karek kurang luwih 10 dina kula yakin persiapane pembiasaane secara fisik kalau wingi rak pun latihan kok mlaku-mlaku mboten Bu mulane. Oh pun nggih. Wah, nek sesuk terus nyoto. Oh ya enak lho. Mlaku-mlaku esuk ya ora apa-apa ning pokoke mula ibadah haji niku nek kula nyermati meh 80% memang fisik kok. Fisik. Nah, mengke jenengan hotel teng mbune ya sakniki enten bis ning kan wirawiri ngono apa dadi ora mung teng hotel terus nggih. Ya enten sing haji ku mung nang hotel, jagongan, ngopi, udut, terus engko salate nang hotel. Wae nek ora rukun ora. Gur nglaksanake rukun-rukune tok. Kowe nang Masjidil Haram ping pira? Gur ping pira ya kono tak hitung. Wah, ngono kok jenenge rak mung pindah ngguan nang kono. Ya pancen hotel iki nek dienggo sing kira-kira banget lorone, sing ora iso nang Masjidil Haram pirawiri ya ora apa-apa. Nah niku ora kok nang hotel ya nang musholane. Nah niku sehingga 80% fisik nggih mula pun dilatih, pun dibiasake termasuk amalan-amalane nggih. Salat wajib, maca Quran, zikir, ndonga, sedekah lan liya niku amalan sing mengke mbutuhke tenaga fisik. Kula wau dingendikake Pak Lurah dijaga kesehatane nggih Bu. Ten mriku nek ngunjuk mboten sah ngenteni ngelak. Oh ngenteni wae delo-delo ngunjuk, mboten napa-napa. Dadi engko ndek terjadi napa? Dehidrasi. Engko nek dehidrasi panas awake rekoso liya-liyane kancane ya rekoso. Mula ngunjuk ngenteni dikulinake nganggo ayam-ayam apa ora kudu ngelak si delo-delo ngunjuk. Niku insyaallah salah satu kunci paringi sehat. Nah, penting kok Pak Lurah ngendika sehat niku mengke ya sempurna insyaallah. Dahare ya rasa maido. Nggih to. Kene ya nang MBG to. MBG. Ha niku insyaallah wis sing penting selera, nafsu. Pira entek pira-pira entek ya ora apa-apa. Pokoke ora tau mangan kok ya men. Wah, kok peh aku iwak untai ora doyani. Aku iki wedhus ora doyani aku. Wah ya padha wedhus ora doyan. Pokoke menune apa, buahe apa kudu selera. Ngoten niku jenenge njaga kesehatan kuwi sebab apa? Supaya kuat fisike tansah paring sehat tur ora ya nek pancen diuji Allah sakit ning kan wis ngantisipasi. Oh aku aja ngantek kekurangan cairan berarti aku delo-delo walaupun ora ngelak ngombe niku upaya nggih pembiasaan monggo. Salajengipun kaping 3 utawa kaping napa nggih sekawan nggih niku monggo mengke diterepke anggone wingi manasik ora kok teng mriku mung pindah sare. Nggih eneng lho nang pindah sare. Pokoke anggere ora rukun, nek rukun kan kudu dilaksanake. Nalika wajib utawa sunah kok ora tenanan iki jenenge kebiasaane teng napa ten dalem apa ora tindak masjid. Nah ning kono pokoke melulung ibadah jenengan pun pamit pun pasrah daleme keluargane nggih bondone wis ora usah menggalih nggih Bu Mulyani. Pitikku kok piye ora usah iku pitik mboten to. Mboten lah ya mung rasane omah rasah digagas. Pokoke fokus ngibadah. Apa sing diulangke nalika manasik kala wingi dilaksanake kanthi saestu-estu. Napa meneh rukun niku kedah lho nek mboten iso batal. Nggih ta Pak Lasya. Ihrame kok sumuk men ora keneng nyebut. Ihram kuwi jenenge napa? Kuwi rukun kudu terus mengke nang mriku tawaf. Engko wong ewu-ewu yuta-yuta malahan wis pokoke siap nggih. Mengke sangine ya ngono nggih to. Mengke napa wukufe terutama nggih wau dindake Pak Lurah sok nang kono ket esuk nggih to tekan sore kudu siap niku wukuf puncake ibadah haji kudu niku. Nah niku mila nek wukuf mbok arep lara
ditandu mergo niku klebu rukun ra ketang ning kono ya diklekarke meneh. Muga-muga mboten sakit nggih. Niku dienggo kesempatan ndongake ora gur ndongake wong anu piyai Tegal Keseteran sedulure kabeh sing rawuh didongake. Ha niku jenenge napa termasuk rukun dilengke niku kudu nggih, kudu nggih. Termasuk syukur. Nah, mungkin nek teng mriku ketoke wis ana alat syukur barang apa Pak Lasio nggih. Nek ra anu ya genti-gentian karo kancane. Nek ra anu ya mbayar yang murah 10 real apa pira ngono. Napa niku jenenge rukun. Wajibe ya diestokke walaupun kena nek ora nindakake wonten ayat kena nganggo dam ning nek iso ya tindak nggih. Teng napa wajib niku Musdalifah ya bermalam ya. Paling grisik-grisik nek pancen kondisi awak ra penak ya aja langsung gurdelo nglingsir wengine. Iku jenenge termasuk wajib salah satunya nggih. Melempar jumroh. Walaupun ya kene-kene yang diwakilke. Nek saged ya wong kulino latihan mlampah to Dek wingi. Wah ya siap gitu. Wirawiri niku jenenge wajib. Walaupun ora rukun ya tetep disempurnake. Mula nek sempurna mau insyaallah mentes kemabrurane. Sunah-sunahe nggih teng mriku. Nggih salat jamaah nggih. Mungkin nek ten Madinah nek napa? Nek 8 dina kan jenenge arbangin to. Nek usah wong cerak, mestine cerak. Niku jamaah 5 wektu 8 dina niku dimaksimalke. Walaupun niku sunah umpama ora memenuhi ya ora apa-apa nek sakit nggih. Ning dilengke maca Qur'ane. Dadi teng mriku pokoke intine ibadah-ibadah. Selane ya mung apa MCK apa ampun nang kono diokehke sing niku mau jagongan tengok-tengok ngopi nang pasar ya kene nggih Bu. Nek bar kok tindak masjid napa niku ning ampun terus ngalahke sing pokok. Monggo niku nyempurnake hasile manasik di ngamalke tenan. Nek teng mriki andek wingi mung simulasi nggih. Nek ning kono tenanan kudu diniati aja ngantek ping pira to nggih iki dieling-eling yen aja ngantek ping 7 ya ping 7 niku jenenge ngelengke aja ngantek tledor nggih. Yen perlu ya nganggo apa? Nganggo alat to sing supaya ora kurang hitungane. Niku pancen teknise monggo nek niku menyempurnakan intine. Salajengipun monggo terutama niki kula meling dijaga adabe akhlake baik dari tindakan pelaksanaan lan kondoripun mriku pancen nek kuncine mawon sabar nek cara kula matur niku sabar pokoke. Engko arep tindak gorake ning dono udan sewengi engko wis ning kamar wis ana sing ngurupke kipas puase. Aku adem rasa. Aku sumo lho sudur. Agak ning bis gur agak ning endi? Klaten tekan Solo wis sudur. Ning nggon bisan. Wah, kula kudu beretika. Wah, ayate rak yo ngendikake to, Pak. Nggih to, al haju asyhurul maklumat. Famang faradha fihinnal haja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Nggih. Mboten kenging rafas sing apa? Rafas ngendikan jagongan sing mengarah ke jorok utawa pornografi kuwi kudu disingkiri. Wala fusuqa fasik ya, padudon jidal padudon fasik tumindak napa duraka utawa tumindak dosa. Pokoke larangane apa kudu ditaati. Ngene niku termasuk berarti aja ngantek do udur padudon. Niku etika akhlak baik di perjalanan nggih budal kon dalem kok Klaten kok dono udan ning pesawat. Pelaksanaane wong sule ya sabar teng mriku kuncine sabar. Mungkin jenengan nek ajeng napa toilet kadang-kadang ya wah suwene sabar. Nggih to, ajeng napa-napa antri. Ya mungkin teng masjid wis sok nang ngebis ya antri sek-sekan lah niku butuh kesabaran. Pokoke sabar. Ngoten nggih Bu Mulyani, Bapak Ibu sedaya Pak Lasio nggih. Lan monggo ngathah-athahke istighfar nggih. Wong istighfar niku insyaallah nek cara Rasulullah ngendika man lazimal istighfar jangalangulahu mingkuli ndayikin mahrajan
wa min kulli hamin farajan wa razaqahum lahum min haitsu la yahtasib. Wong sing ora leren-leren maca istighfar mongko bakal kesulitane dadi kegampangan jalan keluar. Eneng wae jalan keluare mergo mbangane ngomong-ngomong mbangane liyane kan istighfar terus nggih astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim mangkathah-kathahke. Pengalaman kula niku riyen kula ngene karo rugu enten anggota kula niku piyai senden niku sak kamar kalih kula jak napa tawaf niku dalu jam 3 apa ning ternyata ya mbok arep jenengan ngarah dalu ya tetep kebak. Kok bengi ae ngen sepi apa malah kebak. Ha gandeng pun saguh niku ya tetep napa niku terus mangkat terus bareng mulai asline kula wau sikil kula lara Pak Kus. Ha ning kula ya ora sanjang jenengan. Wis kula istighfar terus. Wih teng mriku iki arep tawafi mari. Ha mbok menawa kuwi sangka hikmahe istighfar terus lamane ngebisan iki. Ajeng tumuju. Ini contoh anu kenyataan. Pokoke diukeh-ukehke istighfar. Istighfar ya. Lan aja anu Bapak Ibu Pak Lasya Bu Mulani lan Bapak Ibu sedaya ampun wegah saling tolong menolong. Wis pokoke entengan karo kancane sing napa seneng sedekah, seneng rukun. Nek nggawa apa-apa wis pokoke ditokke nalika sing nggawa aku kuwi ndeke sak regu ngono ora kok. Ndek aku tak lebokke kresak-kresek lebokke tas meneh kresak-kresek apa to kok ora ketok barang gur kresak-kresek ngemplok dhewe wah ngono jan ketok ora rukun to malah ketok wah niku wis apa-apa sing digawa tokke no ya aku nggawa iki ha niku jenenge wis ora eneng rasa piye-piye nggih padha dene nek kekurangane ning napane dienggo bareng-bareng niku ora ana rasa pripun-pripun ngaten nggih niku jenenge napa tulung tinulung yen perlu ya nyediake dejing apa sak real nggo sedekah nggih perlu niku nek enten sing napa petugas apa kebersihan apa monggo niku ya maringi kegampangan ngatasé sedekah lan ampun ngantos kesupen ten mriku ngathahake doa pokoke doa kalau diwuh doa apa wae di kesainan-kesainan niku dingge panjenengan, dingge keluarga, dinggo jamaah, dinggo sedaya kemawon. Mumpung ten tanah haram, sing mengko ijabah. Termasuk mengke nek kundur ya jenengan ya disuni doa ya siap niku jenenge napa tansah manfaati, berkahi dhateng sedaya kemawon. Nah niku beberapa hal sing niki mung ngemutke dados monggo mengke napa saking menika pun persiapan nggih napa mawon. Terutama niku intine lan tajawadu fa inna khaira zati taqwa nggih. Pokoke sangu sira kabeh sak becik-becik sangu kuwi takwa. Ning jenengan ya maksude nggawa sangu materi apa ya kudu lah kok. Kowe ora nggo koper to, aku sangu takwa kok. Wah, ning ngendi ora nggawa apa-apa. Kowe ora nggawa anu wedang, ora nggawa banyu yam-yam. Aku sangune takwa ya. Bareng kancane ngetokke tas, kuwi apa snack to njuk ngono ah. Mau jare sangu takwa, mbok mangan takwa ngono. Takwa kuwi perilakune nggih, tumindake tansah takwa. Tegese mbuh nalika nang masjid bareng-bareng ya tetep takwa, engko nek nang hotel dhewe ya utawa gak sak kamar ya tetep takwa, nang pasar ya takwa, pokoke ning ngendi wae termasuk perjalanan wangsul ya takwa niku sangu sing pesane Allah sing terpenting. Ngaten nggih, insyaallah gampang. Pokoke didasari seneng, ampun beban, ampun susah. Nggih, nek seneng ki rekoso dadi ketok enteng nggih, abot dadi ketok ringan. Suwe ketok cepet. Buruk ndang meh 40 dina. Wah, sarep bali. Ha, mergo seneng. Nek teng mriku agek teko, waduh cek 40 dina. Agak kelong sedina, aduh cek 39 dina, mbek piye awakku kok piye? Ah, kuwi anggere atine ra tenang, ra tentrem marai fisik, dine ra lara dadi lara, nggih to? Mula disenengke. Nggih, sebab tandane oleh hidayah Allah iku kudu seneng, Bu. Allah ngendika ing surat Al-An'am ayat 1 selangkung, "Fama yuridillahu ayyahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam." Fama yuridilau mongko sing sapa wengi dikersake Allah
ayah di Yahudi paringi pituduh kegampangan niku dheweke tandane apa yasrah sadrahu longgar dadane ora kok tegese dadane ombo ora napa longgar atine seneng atine gembira atine lil Islam nindake syariat Islam termasuk haji kan syariat Islam ora kena ngresula pokoke seneng wantri ya dasare seneng pokoke nek seneng iki engko nek ning napa wukuf ya ning Arafah ya wong sedina ya wis mungkin panas ya seneng nah pokoke serba atine gembira seneng niku kuncine kegampangan ngoten nggih Bapak juga mbok pilih mekaten kula janji kula maksimal setengah jam kok iki meh jam 10 mungkin nek digrenengi malah marai dosa jare setengah jam wis meh 20 menit ra wis pupung terang ngono nggih ngoten mawon kita kalau wau ujubipun termasuk salah satunya disuni ndongaaken dhateng Pak Lasya lan Bu Mulyani sumrambah Bapak Ibu ing badhe tindak mambah kita sedaya monggo kula dherekaken ndedonga dhateng Allah mugi-mugi Allah ngejabahi panjenenganipun Bapak Lasya Ibu Mulyani lan sedaya ing badhe tindak haji saestu pinaringan kesehatan kelancaran saking bidal perjalanan pelaksanaan dumugi wangsul paringi kelancar sempurna sedaya kanthi beto mabrur. Kita awali Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warḍana mangahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan naimin hamdan syakirin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa 'azimi sultanik. Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Jawatakallahu taqwa wa ghafara dzambaka wa yasaralakal khaira haitsuma kunta. Jawatakallahu taqwa wa ghafara dzambaka wa yasaralakal khaira haitsuma kunta. Jawatakallahu taqwa wa ghafara dzambaka wa yasaralakal khaira haitsuma kunta. Allahumma ja'alhu hajjam mabrura wa sya'yam maskura wa dzamban maghfura wa tijaratan lang tabur ya alima ma fi syudur. Akhrijna ya Allah minadz-dzulumati ilan nur. Allahumma rizqna wa hawin alaina wal hadirina fi hadzal majlis ya rotamakatal mukarramah wal madinatil munawwarah li adail haji wal umrah marratan ba'da marrah amin karotan ba'da karoh bingaunika wa fadlika wa ridhoka innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa ngamalan mutaqabbalan. Allahumma aslih lana dinana alladzi wa ngismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha mangasuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha mangaduna waj'alil hayata tatalana fi kulli khair wa ja'alil mauta rahatalana min kulli syarrin. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbi habli minas sholihin Rabbi habli miladunka dzurriatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Rabbi ja'al muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu 'alallahi wa tasamtu billahi wa wafatu amri ilallahi hasbiyallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten lan semanten para Bapak Ibu sedaya dan kirang langkung pangapunten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makaten kala wau pengaosan walimatus safar utawi pamitan haji ingkang sampun dipun salirani panjenenganipun Bapak Haji Kusdianto Sarjana Agama. Mugi-mugi ndadosna pangertosan dumateng kula panjenengan sami. Makaten kala wau adicara ingkang angka 7 sampun kita lampahi. Adicara setunggal mbekta setunggal sampun kita lampahi ndungkap adicara ingkang angka 8 inggih menika panutup. Sumangga adicara Walimatul Safar wonten ing gedung IPHI wonten ing dalu punika kita tutup kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamba bilih Bapak Lasio Yatno Sumarto anggenipun nampi karawan panjenengan sedaya kirang meranani penggalih panjenengan sedaya lumantar kula nyuwun agunging pangapunten. Kula ingkang nglantaraken adicara ing dalu punika kathah kelepatan saha kekirangan atas nami kula pribadi Kopat Januring Tuwa sedaya lepat nyuwun pangapura. Bila taufik wal hidayah waridho walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunduri kundaraken sugeng suang-suang dalipun piyambak. Amin.